ingkang dalam dunia nih hobine maksiat sampai sekarat ora gelem tobat. Ketika jenazahnya digawa teng gene alam kubur, si mayit bengok-bengok. Kang, Kang, aku rep digawa nyangen di kang aku mau kang. Ningkono negeri bulat-bulat aku ndak balik kok nyangguk makang. Tapi kan orang asing krungu, Bu. Sing mikul nggih mboten mireng. Sing sami ngiring teng alam kubur nggih mboten nonton sing krungu. Sing mireng niku hanya sebangsa kewan, kebo, mendo, lembu, wedhus, ayam. Mulane kae mas-mas ki Pak Banser, bapak-bapak pasti sering meniteni dan menengeri. Nek anak ayam nang dalan kok anak jenazah digawaring kubur, mesti ayame pada mlayu pating pretok. Betul. Kenapa niku ayame pada mlayu? Hah? Wedi kepidek. Ya. Ya bener sih. Tapi udu karena mlayu pating pethok anu wedi kepenyak. Ayame niku pada mlayu pating pethok wedi krungu sambating mayit sing dipikul. Wedi kepidek. Nang arep dhewek salah paham. Niku mayit digawa nyang kubur bengok-bengok karena ternyata teng alam kubur isine siksa. Maka ternyata bareng tekan ngalam kubur menika malaikat mungkar nakir pun nunggu. Onten mayit digawa nyang kubur engket. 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 Duki ngalam kubur malaikat mungkar nakir kaget. Masya Allah, sapa iki? Dene kok wajahe mencorong padang nemen ya. Oh, la wong tukang ngobor kodho. Tukang ngobor teke, kodhok, welut kan bathoke mencorong. Soalnya ana baterene. kebablasan ya nggone golet kodok orang ngasih tekan ngalam kubur kebablasan malaikate. Malaikat kaget. Subhanallah, sapa iki? Dene kok wajah mencorong padang nemen ya. Kena iki mayit-mayit sing pada seneng jaga wudu, seneng jaga salate, ora ketinggalan bab ngibadahe pantesan wajah mencorong padang. Oh la wong luwung. Luwung. Ragi to Allahumma. Ana maning mayit dipikul nyang kubur engket. Engket. Sopo iki? Mungkar nakir kaget. Dene kok wajahe mencorong padang. Wetenge ya mencorong padang nemen. Kena ge. Mayit wektu urip ning alam dunyane nggone puasa ora mung bulan Ramadan tok. Sejabaning bulan Ramadan tetep puasa sebab langka sing dipangan. Antesan dadi wong sing seneng jaga puasa sunah, wetenge dadi mencorong padang nemen. Wong ngendi kiye? Oh, Cilacap. Gentenan. Masa luwung ragi bae ra nguman-ngumani gentenan, guys. Ana maning mayit dipikul nyang kubur engke. Engke. Sopo iki? Beda karo mayit sing mau. Wajahe mencorong padang, wetenge padang, suku sikile samparane padang nemen. Genege sukune samparane sikile seneng go mangkat taring pengajian, mlaku nang dalan sing diridoni Allah, sampe nderek ngrawuhi pengaosan ngiring para kiai. Pantesan samparane kapale kandel nemen. Iye suku samparan sing dicintai Allah pantesan padang, sikile sapa kiye? Oh luwung kan gentenan sapa raja gugup pencilacap tuh mengarani kapale kandel bagian dia wong Cilacap. Anak maning gue mai dipikul nyang kubur engke engke engke. Sopo iki wajahe mencorong padang samparane padang wetenge mencorong. Tapi dene kok tangane peteng dedet ya.
kena iki mayit iki waktu ritme ngalam dunya tangane seneng go nyekeli kartu remi karo ceki iki. Nggo kaplean pantesan tangane peteng dedet wong ngendi iki. Ya gentenan sih. Tapi ya masa ya tangane peteng dedet ngarani nyong. Insyaallah tangane ngesuk nyong paling padang. Nanti-nanti nanggo salaman karo ibu muslimat karo nggo nampani bisaro hamplok di tanganku ki paling mencorong padang bareng duki tengah lambarza niki ternyata mayit padha ditakoni karo malaikat. Bu, ibu, jenengan apal pertakonan kubur? Apal? Wis tahu? Wis pernah? Sami kali kula walaupun durung pernah tapi kan onten bocoran, onten bocoran jare pertakonan ngalam kubur kados niki ning perjanjian malam hari ini kulo dados malaikate jenengan dadi mayite. Lho niki kan caran-caranen apen-apene etoke-toke kulo malaikate jenengan mayite. Satu syaratnya ketika malaikat takon karo mayit, kok mayit nganti salah nggone jawab, mayite digadak nang malaikat, awas ngati-ati persiapan malaikat. Yit mayit kok owe dalem ke malaikat ki. Mayit ora sopan malaikat. Ulangi. Yit mayi. Sopo pangeranmu? Mayi jawab, Gusti Allah pangeranku. Yit mayi apa agamamu? Mai jawab, agama Islam. Agamaku. Pinter. Sing lanang-lanang bapak-bapak iki pada batin. Masa malaikat rok-rokan. Sepisan maning kan apen-apene. Sing ngasih orang jawab sebelah kanan, gadak nang malaikate. Pas ke malaikat takon maning. Yit mayit. Sopo nabimu? Mai jawab, Nabi Muhammad, nabi kau. Yit mayit. Apa kitabmu? Mai jawab, kitab Al-Qur'an panutanku. Cerdas. Ternyata mayit-mayit bula kambah cerdas-cerdas ya. Acak kegeeran. Masih ada dua pertakonan. Sampai salah nggone jawab, gadak nang malaikat. Awas takon maning ge malaikat. Yit mayi. Sopo? Malaikate kelalen. Oh ya kiblat disit. Yang ngapurane soleh ge bisane malaikat esik lalenan soleh malaikat si doyan duit. Malaikat kudune kan ora doyan duit ya member maafkan aku. Kiblat disit. Yit mayit. Apa kiblatmu? Mai jawab. Baitullah kiblat kau. Yit mayit
sapa satu lurmu mai jawab muslimin muslimat saderekku salatullah salamullah ala baha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah atur nuwun Almun Sitin wingi nembe kepanggih teng Dukwaru Tegal iki alhamdulillah kepanggih malih mungkin kita jodoh. Yo nek ora jodoh ra mungkin ketemu kan. Shalu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Masyarakat wonten ing pedukuan Kertasari khususipun wonten ing desa Luwung Ragi niki perjuangane luar biasa, Bu. Nyuwun izin pengawasan dinten iki mawon kali pemerintah kecamatan Angil nemen. Soale napa teng tengah pandemi kados niki, mula kula dugi mriki pun nggih pun tes rapid. Tes rapid niku dipun pundhut sampel darah dicek wonten ciri-ciri kenging virus corona napa mboten. Tapi alhamdulillah supir kula, asisten kula, lajeng kula piyambak pun di rapid test teng rumah sakit Banyumas, alhamdulillah hasilnya negatif corona. Kenapa? Karena kula niki dipun rapid test, soale nek kula dugi teng pengaosan, kula niki dari luar daerah ingkang kawula ngaosi menika. Dados kula sampun tes rapid. Napa malih kula mireng kabar virus corona bisa menular niku karena maaf muncrate idoh. Lah arane kiai mubalik mubaleho diundang ceramah kan dinteni muncrat-muncrate. Lah dadi nyong kana negatif corona muncrat-muncrat mriki insyaallah aman. Tenang saja, mulane teng rumah sakit iku jebule ditakoni werni-werni niku teng Pak Dokter. Doktere takon karo aku. Mumpuni punya riwayat penyakit apa? Alhamdulillah, Dok, kula niki jomblo langka penyakite. Sebelah iku wonten niku ibu-ibu juga tes rapid tapi beda daerah ditangleti. Bu, kalau ibu punya riwayat penyakit apa? Aduh, saya punya penyakit diabetes, Dok. Wong diabetes kuwi musim corona aman apa mboten? Yo aman, sing penting jaga panganan. Ah, Dok, kula sekalian takon, wong diabetes kuwi li mangan donat apa ora, Dok? Uli, sing penting gone mangan donat kuwi tengah etok. Mularane pengajian niki perjuangan panitia luar biasa. Panggunge duit, shotingane duit, backgrounde Almun Sitin, sound systeme seneke mumpuni. Pikiraku kiai mata duitan. Berarti masyarakat Luwung Bata, Luwung Bata. Lalen maning Luwung Bata sebelah kanan kidul saking mriki lurus ngidel mawon. Wingi aku pernah takon karo bocah nang pinggir dalan alamat anak bocah ngomong ngidel, Bu. Yakin iki tenanan sprene nyong kemutan. Ya mbuh santri mbuda aku ora ngerti jenenge wong kesasar ya jelas takon. Mas, kula nyuwun pirsa Masjid Al Ikhlas ingkang sak menika saweg ngontenaken pawasan sebelah pundi nggih? Oh, Masjid Al Ikhlas ya, Mbak. Saking mriki jenengan kuwi lurus ngidel mawon. Niku lewat dalan sing tesi gregelen. Tesi lurus ngidel mangke dugi teng ngene bulak sabin sing kathah sawae. Tesi lurus ngidel dugi pertigen mledes gregel. Tek nyong batin iki bocah ngomong bahasa planet ngendi. Tapi ngarane bujang ditakoni nang bocah perawan kan mbok ngasih kewirangan. Dadi aku ya apen-apene paham jane aku ya mumet, Bu. Anjen-anjen Mas matur nuwun aku mlebulah teng mobil kelas rembukan karo supir. Pak supir jare bocah bujang mangke niki Masjid Al Ikhlas niku kan lurus ngidel mawon lewat dalan sing tesi gregelen. Terus margine niku durung aspalan. Ah, gragalan.
anu ah krakal cerang kene krakalan basa basa luse basa krakalan delen sing tesi krekelen lurus ngidel mon sing tak pikir ngidele kowe po. Mungkin si bujang mikir ngulon dadi ngilen ngalor dadi ngalir lah ngidul malik ngidel ngidel mawon mbak dugi bulak sabin sing kata sawae lah bulak sabin kok sing kata sawae basa aluse sawah kan sabin lah bujangnya berarti gue ngomong bahasanya tepat nemen bulak sabin sing kata sawae tesi lurus ngidel mawon make dugi pertikan meledes gregel. Tapi alamatnya tepat, lo duki teng pertigaan pancen niku lokasi pengawasannya sebelah mriku. Yo, saya sih ndak menyalahkan masalah lare ngangge basa Indonesia. Mungkin kita tiang Jawa jangan sampai menghilangkan adat tiang sepuh niki terutama. Anak ora bisa basa, kira-kira salahe anake apa salah wong tuane? Salah wong tuane apa salah anake? Contoh maning nyong takon. Anak bocah wadon jilbaban, tapi kok mangkat ngaji lanang wadon bonceng-boncengan. Ngone cekelan ngisor bangkekan. Ngetabel kaya ransel, lengket kaya permen karet. Padahal jilbaban. Kira-kira sing salah jilbabe apa cawadone? Cawadone apa jilbabe? Jilbabe ora salah. Sing salah akhlake. Lah tiang sepuh nek anak kepingin basa, wong tuane basani karo putra putrine. Ah, nek anak kok dhisik aja malah malah bocah cilik nyeneni wong tuane. Malah ngomongi kowe maru kok kena. Yang ngerkai kowe masuk neraka jurusan prano jalur prestasi jeneng. Malah nyeneni wong tuane. Nek tiang sepim pun kebiasaan basani karo tiang sanes, basani karo anak-anak niki selesai ya iso boso karo tiang sanes. Awi jaman seniki jare bocah Jawa, ning boten saged boso Jawa. Nemberong dina nang Jakarta bali teng Brebes boten saged basa luwung ragi. Anu, nok nembe bali kapan kemarin, Lik? Kemarin. Monggo pakai bahasa Indonesia silahkan, tapi ya penempatan apa malih kita wong Jawa dados tiyang sepuh menika kedah memberikan contoh teladan dumateng putra putrine. Maka nikilah masyarakat luwung ragi lagi mbasmi sifat-sifat jelek wonten ing sajroning ati, sebab ngaji ngatur jiwa ndandani ati. Sing apik-apik monggo dikandangi dilakoni, sing ala-ala dilereni bene pikantuk rahmate ilahi. Allahumma amin, Allahumma.